Kembali kita tarikan bersama Widya Nada bersama Bramantika, asik musiknya. Wong ayu, wong ayu nih gini. Tresno mu kinaryo tombo susah jroning batinku. Wong bagus panas rasa hatimu tresnaku tulus jroning kabu senajan ngarungi banyu segoro rosoku ra bakal serno. KJS Jawa Barat, semuanya goyang ya. Masih bersama Bramantika, asik musiknya. Toro ratri mong eling manising ati setyoku piso andueni marang sang dia sulasmi. Selamat datang ya teman-teman KJS Jepara. Yo. Wong ayu tresno mu kinaryo tombo susah jroning batinku. Senajan ngarungi banyu segoro rosoku ra bakal serno. Ini lo yo, nek wis tresno aja dipisah-pisah ke. Nek tresno ditinggal yo mas sakit. Aja selingkuh meneh lo gue. Selingkuh sakit. Mas piye? Selingkuh itu sakit ya. Selingkuh itu sakit mas. Siang pan koro
putri mong eling manis ati sedyo aku bisa anduweni marang sang dia sulasmi Widya Nada. Stress.